Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe tek wedi mati iku lha opo? Misale wedi mati ya tetep napa? Mati. Pira-pira mati demi jihad, maksudnya keren napa? Gaul maksudnya mati jihad sing mesti bener ya maksudnya. Yang ngeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok enut Kanjeng Nabi mesti bener ya, musuh Abu Jahal mesti salah ya. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten, musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rondo abal-abal, kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saya yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah, dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah ya. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten, teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe pede pede piye? Wong ora jelas. Ora jelas ya kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nak apik ya diapiki. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani, ngono-ngono tok wae, gremeng-gremeng sithik ngono, tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Jadi ini ku penting kalau terangno. Jadi nak ono wong saiki majibno jihad alasannya anut Rasulullah, nak Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahnya Nabi mesti bener, ya, musuhnya mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, bae kula kiai lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam lemah iku welasi ya. Jadi orang-orang malah aku salahno Pangeran. Senajan toh dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur, jebule gak nyaur, aku ngamuk-ngamuk. Padahal duitku ning omah 2 juta. Iso Pangeran nyalahno aku. Ya lah didik 2 juta kok ana duit 20.000 digawa wong mbok tagih, iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae Pangeran. Sing digawa Mustafa wae Pangeran, sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah itu mlebu ayat wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum. Cung, nak kowe dhuwitmu akeh, sing utang kowe kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ebrokno, mbok sedekahno luwih apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah, wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan Pangeran. Wong ora ono emergensi kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nak aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Jadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nak ora nagih wong ra iso mangan. Ono melarat model ngono. Ora kan mosok ngono. Iku aja mosok sak Indonesia sawangane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita-kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontono. Kula bolak-balik nyontono tenggene dawuh kitab Hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik, kula tak eling terus dawuh bapak. Hak ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjidnya dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubno wong liya. Akhirnya alumni pondok liya kandidat imam-imam tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Nah, teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah, tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, koma mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk, terus ujung-ujung muni Allah mlebu swarga. Terus dari makmum ya baleren, Mbak, dadi khutbah. Akhirnya kalimatnya kacau. Ya mas, maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk, watuk gigil. Terus no. Kacau, kacau, kacau. Nah, ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek, wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir tuh seperti itu. Kowe ngritik wong tua iku ya salah, ya ono bener, ya bener ya ono salah ya. Makanya masyhur dalam aturan usul fikih, مذهبنا صواب يحتمل الخطأ ومذهبك خطأ يحتمل الصواب. Kalau kita sedang berijtihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi yang mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar, mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat qital. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, "Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi." Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang, ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Maksudnya. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini عش كريما أو مت شهيدا. Tapi kalau perang, saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku Ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh Ruhin karena Ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah, ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan setengah hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini, yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah, itu contoh, karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontohno gini, kowe PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mata ini. Pertanyaannya Pangeran, demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya, sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah, itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama, anggap aja podo bener itu sahabat masalah ijtihad. Tapi setelah sahabat nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang واضحة, yang jelas, karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sodako. Misalnya gini, saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid ta dilakoni dewe?" Nah, kowe takok drengki apa takok apik-apikan namanya? Nah, kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak, Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponaan saya atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan nggak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung, tapi kalau ponaan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya, ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas, dahulukan ذي القربى, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi satu kampung itu nanti ponaan saya untuk 25.000. Iku ora kena nggo tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman sak jutanan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini, coro Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. من أول الأمر zakat itu harus merata. Wes ora kemoto lah, sing penting sak desa keduman. Kayak manuk doro ra Allah. Termasuk madhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah madhab ini. Ini dengerin yang ada di Mu'in, di I'anah. Zakat itu asnafnya akan delapan. Pinten? Delapan ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fukara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya tuh ya tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedok ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoknya sebagian itu ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil, tak ceritani ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu, Nabi itu hidup di Medina. Itu amil itu disuruh ngambil zakat tuh di Yaman. Ya Medina sampai Yaman jaraknya coba bayang zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jasa zakat tuh ono pantes sih. Tapi kalau amil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, thenguk-thenguk mbek rokokan, terus ono sing nyuguhi kopi. Terus ya sita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya, misalnya terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil, Gus, era modern ngene iki wis cukup darani amil. Ya ono bener ya, nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat. Oke. Nah, terus misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak, tak latih kowe ben pinter, senengan wong ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400, berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Doro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo. Nak sing melarat 800 seperempat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seperempat. Iku apa pakanane manuk doro? Ayo jawab saya, ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil ya masuk akal. Piye-piye podo-podo fakir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata, sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame, kalla bal la tukrimunal yatim. Nak ngekeki iku ana mulyanone. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lho, paham tenan to ora? Lah, ngono iku jenenge ijtihad. Ijtihad tuh mirip-mirip. Iku jenenge ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yang mungkin salah, tapi kayak salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup-cukup ijtihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ono sing bantah, ora ono hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sithik-sithik kan nyempriti hadis. Nah, ya ono bener. Terus ono wong nih sing pendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasanya wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ono bener ya, rata-rata wong kere iku diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ono salah, atau diburuhno lah numpak Innova, timbang majikan tapi satpam. Misalnya, ya ono miripe. Lah, itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata' wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu lama itu kalau khilaf tuh ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf tuh ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut. Padahal beliau orang yang sangat-sangat mensyariatkan kunut. Abu Hanifah sudah meninggal. Karuan wis kapundhut ditanya, "لماذا لا تقنت يا شافعي يا أبا عبد الله Julani?" "إكراما لهذا المذهب." Aku ngregani madzhab iki. Terus tak tonton meneh. Iki kowe nek ora paham bangeten. Kowe sholat duhur dengan sadar satu rakaat rukuk dua itu sah apa enggak? Loh, rukuk dua kali kan? Di rakaat ula, kowe rukuk dua kali sah enggak? Menambahkan satu rukun, rukuk. Enggak sah. Sholat tuh batal dengan menambahi satu rukun. Jadi kena rukuk dua kali, sholat duhur loh. Sah enggak? Enggak sah. Nambahi sujud tiga kali, enggak sah. Karena termasuk sholat tuh batal dengan menambahkan satu rukun. Yang عمدا sengaja. Sekarang saya tanya, sholat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? Empat. Wes yakin? Wes tak takoki, Mas, jawab ya, wis keliru lah kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu ta. Takbir patang rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab sholat jenazah takbir empat rakaat itu. Sehingga dijelaskan sholat jenazah itu rukunnya empat, yaitu takbir empat kali yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kiai Indonesia doa yang kayak jadi ngomongnya sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ayo bar takbir keempat sing tahu umroh. Nah, di Mekah langsung salam atau apa dongo? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia dongo. Jadi dongane ping pindho ning sudah sampean yakin kalau empat empat tadi rukun, tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai lima kali atau enam kali, batal nggak dalam sholat jenazah? Lu enggak jawab saya. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal karena الله أكبر مجرد الذكر. Iso wae dekne nambah akbar ra niat rukun tapi مجرد الذكر. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun, sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lah, itu jenis pendapat ini ya mirip bener mirip salah. Lah, wong awam-awam koyo kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah, iku elek meneh. Elek meneh, elek elek wong ya kowe iku. Angger menyangkut dhuwit ngono ae kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Wah, elek meneh kan neraka. Ngomongan ngono iku mari neraka. Lah, seperti itu. Terus tak bedhek meneh misalnya. Gak jawab ya. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe sholat, sholat maghrib lah, atau sholat isya, atau sholat apa saja. Aku kan sering sholat maghrib teng mriki makmum Mustafa misalnya. Setelah Mustafa salam pertama, yang menjadi rukun sholat itu salam pertama apa kedua? Tidak jawab saja. Pertama. Terus Mustafa ini, Mustafa jenggot ini, Mustafa ini, Mustafa, tapi jenggot itu sunat tuh, muni jenggot mbok ngenyak mbok ngelem ra aku. Ya, Mustafa ini kan sering jadi imam ya. Nah, Mustafa wis salam, wis assalamualaikum warahmatullahi tok niki apa wabarakatuh? Kowe biasa apa? Warahmatullahi sauni-unimu maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustafa salam. Ketika Mustafa salam, statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk karena menunggu Mustafa salam kedua, apa mana nak kesuwen rodok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Nggak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal enggak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Kowe makmum sapa? Makmum Mustafa. Lah, saya wis ora sholat kok mbok makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh enggak? Kowe ora roh aneh mergo kowe iso ngaji. Lah ya, kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngrasa aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nah eling tapi ya. Ya, setelah imam salam itu dia masih sholat enggak? Enggak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustafa? Mau wis ora imamem kok mbok enteni. Berarti kamu mentaklukkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Imam mengatakan enggak batal. Piye-piye salam kedua itu من متممات الصلاة, termasuk penyempurna sholat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna itu ya ora batal. Lah, ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mau ngono kok dibakas, sing ora dadi dhuwit. Lah, iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro iya, sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ini bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok Sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Semono ae. Jadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih, wong imam wis keluar dari sholat, saya harus secepatnya mandiri. Nggak boleh sama menggantungkan sholat sama orang yang sudah ndak sholat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah, yang seperti ini kowe kok pede pede mbahmu, wong padha kaya iya, kaya ora. Ini, Mas, nah, yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede pede mbahmu, wong ora mesti bener, ora mesti salah, kowe kok pede. Koyok perang zaman akhir, kowe kok pede piye? Misalnya kowe kok gething partai tertentu zaman akhir, kok iso gething piye? Kok penggaweane nganakno dangdutan. Dan masamu sing delok partai iku tok. Iya toh ora? Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane nganakno pengajian. Partai sing mbok musuhi iku nek pas pengajian yo teko. Wong-wong sing nekani pengajian pas dangdutan yo teko. Wong majemuk Indonesia iku ngono. Paham ya? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap iku ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya, dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur itu. Syaqiq Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita, dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung itu patah sayapnya satu. Patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini, ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita, yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syaqiq Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ono gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yo ono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur, "Ya Guru, saya memutuskan jadi orang sufi, nggak ada gunanya saya nyari uang banyak, ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar." Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini, betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa. Sampai gurunya diguyu-guyu, "Piye kowe iktibar mbek manuk sing dikai mangan, wis jempor lah iso mangan?" "Nggih, ya Guru." Digoblok-goblok, "Bocah kok goblok. Limadza la ta'tabiru anta bil mut'im." Maksudnya, kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan, kok ora ngidolakno sing memberi makan? Ngaji le, Cung, Cung. Al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Iktibar kok ambek sing dikei, susah ya apa sih iktibar ambek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat, sing ngekei iku bersosial tinggi, aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh ada orang yang cara berpikir niru sing dikei, jadilah makhluk-makhluk pasien. Paham ya? Tapi jare bro, lah opo kowe kok itibar mbek sing dikai mangan? Lah, padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla, sing ngekei luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat, anta ustadzi haqqon, jenengan jan guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imame wis bar. Mbok enteni apane, wis ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dienteni, wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Nah, beda zaman Nabi, jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak ra sing ra wani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo belo Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalig itu ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukum kok nganggo podium teh akeh, nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato, maaf, ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu hasanah ini Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin nggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Nggak jawab ya? Nggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing gawa siar Islam yo mubalig. Sing gawa rame ini dunia yo mubalig. Piye Islam butuh siar? Butuh rame-rame, mana nih siar? Ya sudah, kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC, macam-macam. Dan nak dakwah ngenteni ngono ora ya ora efektif. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah ndak? Ndak kan? Tapi kayak gedeng mubalig ya dosa, wong sing gawa siare Islam. Dukung ya blek. Ya terus piye, Gus? Ya piye piye, biasa wae. Nak sing payu ben payu, kok agak payu dhewe. Ya biasa wae, ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah, saya mohon sekali, zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar, tapi mungkin salah. Tapi pendapat kamu salah, tapi yang mungkin benar. Beda khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti salah ya. Jadi eling-eling ya. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang nggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela iku mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat ini terus kowe perang, merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah, cara Gus Ipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye, mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini, awas nak gue salah paham. ولا يجدون lan ora metuki sapa wong akeh لهم maring wong akeh من دون الله sanging liyane Allah غير liyane Allah وليا ing penolong. ينفع kang manfaati sapa wali هم ing wong akeh ولا نصيرا lan ora sing nulungi يدفع kang nolak sapa nasir الضر ing bahaya عنهم saking wong akeh. قد يعلم temen-temen pirsa sapa Allah Allah المعوقين ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun nggih, jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewet iku ya bener. Ya dhuwit 20.000 dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Lha nek gak ono sing cerewet ta yo kacau secara ekonomi, kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi, ngono nak stres ya malah repot. Ya jadi ya sebagai kita iki sukut ngono ae, ana khilaf ngono niku kita. Kulo sering dilapuri wong kula kiai. "Gus, niku lho kandhani wong dhuwit mok 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok." Nah, jare sing lanang jape enak. "Lah ya Gus, Gus, kula niku santri, zina ra wani, dangdutan ra wani, hiburan rokok kok jenengan haramno." Nah, kula stres ya malah repot. Iku kan yo koyok bener koyok salah. Ya aku akhirnya sing wedok tak omongi, "Mulane nduk, nduk, urip sing keramat, dadi gak gantung wong lanang." Yo muni ngono. Mulane donya-donyane bapakmu uga mulai dadi duwe dhuwit, kowe aja gantungno wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Kowe dadi wong lanang nak diwaneni sing wedok iku aja bantah. Kowe iku salah kok bantah. "Ora Gus, atok kula siap menang, syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi." Waduh, matane. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane sakeh, duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saya. Ya kalau cek eling betul, kula niku kenangan elek tenan. MUI fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kula ditamoni kiai loro wis meh mati setuwek. Iku ngono, "Gus, pokoke kula tangklet jenengan, anggere jenengan jawab terus kula سمعنا وأطعنا. Kula niku kiai, Gus, hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku duwe grup rokok pojok langgar, engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok, pokoke ngono iku lara rapi ngono, ora nganggo asbak wis ngono hiburane ngono." Ya alasane ngono. "Kula niku kiai, Gus. Demenan yo ora pantes, ndelok bioskop ora pantes. Hiburan kula yo di grup rokok ning pojok musala. Lha iku nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan jek ngaramno." Dadi takok tapi iya. Ketakok tapi giring. Aku yang wis kanggo kowe gak haram, gak haram. Wah, anggere wong diceritani, oh iku salah, cara Gus Baha gak haram. Mau terus nyalahno MUI, padahal kula nggih setuju mek pendapat MUI. Setuju muni haram. Maksudnya pancen pantese MUI yo muni haram. Pantese wong iku yo muni halal. Lah kan padha ora roh cara Allah piye, kan padha ora roh. Mau menduga? Nah, khilaf seperti ini tuh gak oleh wong percaya diri itu ndak boleh. Waktu kali ana wong muni ngene, salat itu wajib madhep Ka'bah. Yo keliru kan. Salat wajib madhep Ka'bah itu dalam konteks tertentu, kondisi tertentu, yaitu nak salatem ning jero Masjid Haram. Nak di luar Masjid Haram mau wajib madhep bentuk Masjid Haram. Malah nak di luar tanah haram cukup madhep kawasan tanah haram. Ora perlu persis ambane Ka'bah. Umpamane Indonesia wajib persis ambane Ka'bah, berarti luas masjid wajib mau 16 meter. Mergo ambane Ka'bah iku 16 meter. Artinya nak masjid 20 meter mesti ono sing ora madhep Ka'bah, kecuali berbentuk cekung. Paham ya? Ngono kok ora iso. Ngono kiblat do dilurusno, masjid kenceng-kenceng, sofe do dirubah. Jadi alasannya GPS salah, coro ya malas iki. Roh falak karo aku. Kau ngaji lagi pirang tahun gegerem. Aku ngaji mulai cilik. Jadi madhep Ka'bah itu wajib ainul Ka'bah nak kowe dekat Ka'bah iku ning jero masjid haram. Nak di luar iku cukup masjid. Di luar itu cukup kawasan tanah haram. Mulane istilah Quran فول وجهك شطر المسجد الحرام, ora شطر الكعبة. Kok Allah wis pirsa umpama شطر الكعبة, Ka'bah luasnya 16 meter, berarti masjid luasnya wajib 16 meter. Sekali lepas dari 16 meter mesti melengkung. Kip sofi lho mbok bener lah, asal luasnya 20 meter tetap melingkar. Karena sing tepak 16 meter ya sing tepak. Nah, luar iku kali sekian negara, oh dok Mesir kan. Tambah jauh kan tambah melingkar jauh. Ya tapi nek ana sing nertibno kiblat ya keben, wong iku ijtihad ya oleh, kula ya setuju. Ben di kegiatan. Wong pancen tugasnya ngono. Lah kula sebagai ulama tugasnya ya gawe gampang. Ngger ngadep ngulon ya sah, kok repot to. Terus sekarang masalah madhep. Imam Syafi'i ngukur madhep itu dodo. Sholat itu wajib madhep kulon, madhep kiblat. Lalu ukurannya madhep itu apa? Imam Syafi'i milih dodo, sehingga sholat melengaklah sah, asal dadanya tetap madhep kiblat. Ulama lain milih rai. Sing jenenge adep-adepan bahasa Arabe مواجهة. مواجهة sangka kata وجه, berarti ukurannya adep-adepan rai. Berarti kena melengak gak sah. Berarti pas kowe melengak berarti gak madhep Ka'bah. Ya padha masuk akal. Sitok ngukur dodo, sitok ngukur rai. Lah, iku jenenge khilaf, padha-padha mungkin bener. Rai ono mungkin bener, piye-piye bahasa Arabe مواجهة. مواجهة iku madhep sangka kata وجه. Misalnya kok ngene iki, aku adep-adepan mbek Mustafa, terus kula melengos. Wong darani jek madhep ta ora? Ya jawab e. Yo ora lek kang melengos kok. Kata Gus Baha gak seneng mbek Mustafa, ketemu melengos. Enggak aku darani madhep ta ora? Lho boten, wis darani melengos kok. Kira-kira Imam Malik cara pandang yo ora darani madhep. Ya saya ini kan segaris dengan Mustafa. Terus tapi wajah saya melengos, ketok benci. Orang mengomentari gimana? Kira-kira. Gus Baha itu benci sama Mustafa. Bungnya pas ketemu itu melengos, tidak menghadap. Corong Jawa gak madep. Ya dan itu kalimat itu sah ndak? Andai kan ada yang komentar gitu, sah ndak? Sah. Tapi ada orang yang jauh dari sana, ya ngerti nek aku melengos ngene, ditakoi. Gus Baha ning ndi? Ngarepe Mustafa. Cek melengos ya ora. Berarti angger wong madhep ngulon mbek dadane ya ngarepe Ka'bah. Ya wis sah ngono ya. Bener gak kalimat itu? Nah, yang seperti ini bener-bener khilaf, kayak iya, kayak tidak. Ya sing keliru wong sing ngomong ngono kok dibahas. Terus untuk opo? Lah iku wis markai ini. Nah, mazhab kita itu ngukure dodo, sehingga kita tidak pernah membatalkan sholat wong sing plengakan, asal dadane tetap menghadap kiblat. Paham ya? Ya kira-kira seperti itulah dalam madhab itu, kira-kira seperti itu. Lah yang seperti ini tentu kita tidak boleh percaya diri, karena bisa saja musuh kita, rival kita dalam berdebat benar, kita yang salah. Paham? Paham ya? Jadi ayat-ayat tentang wajib perang nak ora wani iku pecundang munafik iku dalam perang-perang sing mesti bener, musuhnya mesti. Kira-kira kalau Indonesia zaman jajah Belanda lah, dijajah Belanda, Jepang itu, kalau kita tidak berani perang pasti pecundang. Wis londo iku penjajah, kafir bisa. Jepang wis penjajah, kafir bisa. Umpama Indonesia dijajah Arab Saudi, kita ya bingung ya. Kita istighosah, Arab Saudi ya istighosah. Kene sholat hajat ben menang, kono ya sholat hajat ben menang. Ya aku misalnya jadi ulama takok ya bingung. Gus, bela sapa? Mbah, ora roh. Untung sing nyerang Londo mbek Jepang. Lha umpama Indonesia diserang Arab Saudi. Kene diimami Imam Masjid Istiqlal, Arab Saudi dipimpin Sudais. Bingung gak kowe? Wono puape perang yo walil, kowe ini yo ya kono salat hajat, kene yo salat hajat. Bingung gak kowe misalnya? Nek bingung ya ngawur kowe, mesti bingung kok ora bingung. Ya pantasnya kan bingung apa? Makanya mikir, urip iku mikir. Mulane jadi kalau suwun malih gitu. Jadi hal-hal yang tegas itu ya dalam hal-hal sing tegas salah, tegas bener ya. Tapi nak ora tegas ya kowe sikape ora perlu jelas. Ojo kok malah di komentari, kiai itu sikapnya enggak jelas. Kalau enggak perlu jelas ya enggak perlu jelas. الحلال iku بين, halal ya jelas والحرام, tapi ono kata-kata وبينهما أمور مشتبهات. Tapi ono sing koyo iya, koyo ora. Lah nek koyo iya koyo ora ya hukumnya ya ora jelas. Kula nyontokno bolak-balik, kaya ana rondo ayu ning pojok desa iku ya hukume ora jelas. Nak mbok dohi kok sing mareki wong fasik, terus dadi lonte, kiai-kiai ya kedosan. Mergo ora gelem mareki, akhirnya dipareki wong fasik. Tapi nak kowe fatwa kiai wajib mareki, engko nak kecelakaan yo repot. Tapi nak ora mareki terus dipareki wong fasik, dadi suasana fasik, engko desa ya repot. Seperti ini hukum kita kudu ora jelas. Cara aku ditakoki, piye Gus hukume Ruhin mareki rondo pojok desa? Mesti jawabku ya apik nek Ruhin tetep apik. Ya elek nek ini dadi elek. Jawaban kok ora jelas. Memang nggak perlu jelas. Misalnya kiai gak gelem ngurusi terus diurusi wong fasik, kamsak enggak jadi suasana fasik. Rusak, tapi nek diurusi Ruhin kan, ayo ngaji Aqidatul Awam yo kok ngaram, nah sing ayu kon kok ngaram. Paling kan ngono-ngono tok, kan zina mesti rawani tetep wong kiai kok. Umpama kubel to ya terus tak ayo gelem kan mesti ngono-ngono tok. Memang nggak ada solusinya, yang seperti ini tuh musytabihat. Nak ndelok dekne aset umat ya kudu mbok bina. Tapi nak ndelok dadi asal usule rawan maksiat, ya rawan maksiat. Tentu kita ini yo potensi ngajak apik, yo potensi ngajak elek. Maka hukumnya juga nggak jelas karena kita sama-sama potensi. Solusinya gimana? Gampang sebenarnya, kalau kita orang waras itu gampang. Ruhin ape rono ngajak mahrome, misalnya ponakane tambahi. Pokoknya mahrome lah. Tapi kan kadang kiai ora gelem kan gak asik. Dakwah kok ngajak wong. Sajane ana carane, cara gelem iku ana. Makanya Nabi dawuh, "Cung, nak ana rondo, kowe nak dakwahi aja geman wong lanang mlebu wong wedok dhewean kecuali ngajak kon." Tapi masalahnya kowe seneng ngajak kanca ta dhewean. Misalnya santri mau ngayu. Dhewean lah ya iki kiai muni dhewean. Tapi nak dhewean kan mlebu لا يخلون رجل بامرأة. Orang itu nggak boleh persepen. Ya tapi hukum ora perlu jelas karena mirip iya mirip ora. Nah, sekarang orang tuh serangannya takok, hukum kudu tegas, hukum kok gak tegas. Ya tegas nak tegas halal, ya tegas haram, tapi ini masalah وبينهما أمور مشتبهات. Di antara halal haram ada yang mirip halal, mirip haram. Ya hukumnya ya gak tegas. Kayak piye hukumnya jadi bupati di Indonesia? Hukumnya ya ora tegas. Nak ndelok iso gawe perda sing anti prostitusi, anti minuman keras. Kaya-kaya dadi bupati iku wajib ben iso ngatur perda sing nguntungno Islam. Tapi nak didelok nggon fitnah, nggon suap, nggon korupsi, kaya-kaya yo haram. Mergo awal-awal nglakoni awal sarana duwe sarana haram. Mulane ora usah jawab tegas. Pokoknya yang dadi bupati mesti elek. Goblok ya berarti ra iso ngaji. Mesti apik kok ora roh buktine tangkep KPK piro. Nak cakok iya kudu kaya aku. Hukumnya piye, Gus? Hukumnya ora piye-piye. Delok perkembangan ngono. Dadi aku hukumnya piye? Ya hukumnya ora piye-piye delok. Hukum kok delok perkembangan ono nek fikih. Ya ono, iki tak mulai. Jadi udah salah koyo ono ya ono iki tak mulai fatwa hukum melihat apa? Perkembangan. Ya karena masalah ini nggak bisa dijawab kan, yang bisa jawab waktu. Paham ya? Dieling-eling, ojo geman ben nuntut hukum tegas. Wong Rasulullah mawon ngendikan وبينهما أمور مشتبهات. Pun kula terus. Terus kula ngaji niki tok pantes-pantese bodoh kan. Ajane kula iku yo teko ngaji ning kene yo dolim, tamu kula tesih kathah. Tapi kula ora mulang sampean yo dolim. Wong ayam mulang kok ora mulang. Jadi ya separuh dolim, separuh soleh niki mun separuh-separuh nangis. Kulo nu cek tamu wong Sulawesi nganti saiki ora mulai. Tak kon mulai jare ngenteni kula ke Jogja wis matekno wong wis repot. Kulo sering ditamu kotok ngono, maksudnya iku fanatik kulo iku. Dong kulo niki ditamu Papua iku seminggu yo ngaji. Tapi aku pengen ngaji, tak enteni, Gus. Wah, repot. Nah, jadi kiai zaman akhir supaya kayak dawuh Hikam, zaman akhir wong sing apike wae elek apa meneh elek ya wis gak ada pilihan sudah. Tapi ini ki sampai sudah luar biasa, kondisi seperti ini sudah luar biasa. Ketika Kanjeng Nabi iku wong nyekeli agama ning zaman akhir iku كالقابض على الجمرة, kaya wong nyekel wowo. Ngelola wowo iku angel bara itu. Mbok tinggal mati mergo nyalanya tidak serius. Mbok cekel panas, tapi mbok wae nyakang digo godhog banyu ra mateng. Dianggap adem dicekel. Wae angel. وإنه كالقابض على الجمرة. Tapi dawuh Nabi وإن له مثل أجر 50 من الصحابة. Yang bisa mengelola agama di zaman akhir itu dapat pahala 50 sahabat. Karena repot. Kowe misalnya gawe madrasah diniyah semangat, wong ku melayu. Bocah semangat urun tertib, cah saiki melayu. Gawe madrasah diniyah ada semangat, bubar murid. Nah, ora semangat yo lucu. Lucune iku teko ya ora apa-apa, ora teko ora apa-apa. Turu ya ora apa-apa, ora nggawa kitab ya ora apa-apa. Wong sing umum disipline ngono mlaku, bareng agama disiplin kok bubar. Iku koyo nyekel wowo. Wowo iku mbok tenani ya ngono-ngono wae. Mbok sebul ora dadi api, mbok barno mati. Agama zaman akhir dibaro iku mati, dikelola ya ora berkembang yang entok. Apa kejo ngaji aku terus do dadi wali kita ya do. Perkembangannya ya gini-gini. Jajal. Ayo madrasah ning desa-desa umure rak wis 10 tahun, 20 tahun. Perkembangannya ya gitu-gitu saja. Bocah sekolah ra niat, sering nggak hadir. Jajal sekolahan-sekolahan umum. Tit hadir. Tutup gerbangnya gelem. Apa kuwarek do melayu, cumpet. Sekolah madrasah. Wis karek malah balik, kadung karek mulai. Mbok tenani bubar. Ya ta ora? Mbok baro kok sawangane gak profesional, ngelola kok gak. Ya tapi ku nasib agama zaman akhir. Ya wis ditampa wae. Mulane anggere madrasah mengkas mengkis iku ciri khas ahli sunnah wal jamaah ngono wae. Kok repot ning ndi yo ngono apa? Ning ndi yo. Ning umum nak sekolah karek iku wedi. Diadepno BP iku yo wedi. Madrasah gak sing ngerti nak karek kan tulisan ra sekolah. Ada gurune tegas terus ra sekolah. Paham ya? Lah iku وإنه كالقابض على الجمرة, tapi وإن له مثل أجر 50 napa من الصحابة. Orang yang ngelola zaman akhir, ngelola agama untuk ganjaran pinten? 50 sahabat. وذلك لقلة الأعوان. Semua itu karena sangat sedikit yang bantu. Itu tadi. Saiki wali murid itu ditarik sekolah umum satu bulan 50 ku muni murah. Madrasah ning desa kene tarikane piro sak wulan? Piro, Mas? Hah? Piro? 20.000 jare akeh ya? 5.000. Subhanallah. Lah iya, nak sekolah umum tarik 50.000 jare murah, madrasah 5.000 jare larang. Subhanallah, muga-muga do dadi kiai dan dadi ahli swarga wis. Wis iku satu-satunya upaya wong soleh zaman akhir, wis swarga wis. Bulat ning dunyane wis napa? Bulat. Mun kula terusno. قد يعلم temen-temen pirsa sapa الله Allah المعوقين ing pira-pira wong sing ngendon-ngendoni, المثبطين tegese sing ngendon-ngendoni منكم saking sira kabeh. والقائلين lan sing komentar kabeh لإخوانهم maring bala-balan wong akeh هلم إلينا. هلم merena sira kabeh, تعالوا tegese merena sira kabeh إلينا maring kita. Orang-orang munafik itu adalah orang-orang yang ngendon-ngendoni nak ana wong ape jihad belani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi, lha apa ngewangi Muhammad? Gunane apa? Niku cara mulai riyen nggih wonten tiyang-tiyang sing ngendor-ngendoni semangat apa jihad. ولا يأتون lan ora nekani sapa ngake البأس ing perang القتال tegese ing perang إلا قليلا kecuali sithik رياء tegese krana riya وسمعة lan krana sum'ah. Krana pamer. أشحة عليكم utawi wong-wong hale dadi banget medhite عليكم ngatasé sira kabeh. Wong-wong sing ra melok perang berarti medit. Manane medit tidak memberi kontribusi dirinya, hartanya untuk membela Islam. Berarti dekne medit, tidak menafkahkan dirinya atau mewakafkan dirinya untuk kepentingan apa? Islam. Iku cara Islam ya jenenge medit, disebut أشحة عليكم. أشحة jamae syakhis, maknane medit. Medit بالمعاونة kelawan memberi pertolongan. Utai lafat أشحة جمع شحيح jamae lafat syakhih. Bahwa lafat أشحة حال dadi hal من ضمير يأتون sanging domiri lafat يأتون. فإذا جاء mengko nalikane teka apa الخوف apa rasa wedi, رأيت mengko ningali sira هم ing wong akeh, ningali ينظرون. Hale mbok tingali ningali sapa wong akeh إليك maring sira. Nak dikon perang malah plolak-plolok Muhammad. Delok kowe plolak-plolok. تدور hale mutar-muter apa أعينهم mripate wong akeh. Iki orang munafik diutus Nabi perang malah plolak-plolok delok Kanjeng Nabi. كالذي kaya dene wong يغشى kang den liputi sapa عليه ngatasé wong من الموت mergo takut kematian. Dadi nek kon perang plolak-plolok kaya-kaya mesti kaya-kaya mesti napa? Mati. Iki kados penakut-penakut itu kan ngoten niku mentale. Dikongkon niku plolak-plolok mergo kaya-kaya nak perang mesti mati. Padahal ora perang lah ya mah mati. كالذي kaya dene wong كنظر الذي utawa كدوران الذي kaya ningaline wong utawa كدوران الذي kaya mubang-mubengi wong يغشى kang den liputi sapa عليه ngatasé الذي من الموت sangka takut kematian سكراته tegese rasa sakaratul mauti, rasa sekarate mati. فإذا ذهب mengko nalikane ilang apa الخوف apa rasa takut وحيزت lan den dapatkan وحيزت lan den dapatkan apa الغنائم pira-pira ghanimah سلكوا mongko bakal nglarakno sapa ngakeh كم ing sira kabeh أذوا tegese nglarakno sapa ngakeh كم ing sira kabeh أو ضربوا utawa mukul sapa ngakeh كم ing sira kabeh oleh nglarakno kowe بألسنة lan perkara lisan حداد kang cerdas utawa حداد kang tajem. Mereka ketika ketakutannya hilang dan orang Islam menang kemudian mendapat ghanimah, mereka cangkem elek. Jadi nak dijak perang wedi mati, tapi engko nek sono ghanimah do cangkem elek. Nek ora dibagi gak terima, alasannya padha-padha Islam. Iki waktu gale ana wong kanca sak pondok turu sak bantal utawa kuliah kanca sak kos-kosan. Sing sitok semangat kerja dadi sugih, sing sitok males kerja dadi melarat. Bareng sing sitok sugih, wong padahal kanca sak bantal saiki lali aku. Padahal pas dijak mitraan bisnis secara serius gak mau. Tapi nak kancane wis sukses sugih, wah, lali wong padahal dhisik sak bantal. Padahal dekne ya ora gelem dijak mitraan bisnis secara serius. Lha iku pecundang mental napa? Jadi dijak perang lawan wong kafir tenanan ra gelem, bareng tuh ghanimah njuk bagian jare padha-padha Islam. Niku disebut napa? Napa? فإذا ذهب الخوف وحيزت الغنائم iku سلكوكم بألسنة حداد أشحة napa? على الخير. أشحة krana eman على الخير ing atase ghanimah. أي الغنيمة tegese ghanimah. Maknane يطلبون tegese padha golek sapa ngakeh ها ing ghanimah. Kados ayat sing teng juz gangsal napa pinten niku. Nak entuk ghanimah muni قالوا ألم نكن معكم, kita ini balamu. Tapi ketika orang mukmin dalam keadaan masalah malah mereka kemudian tak kandani ra usah perang, mulane ke mati, tak kandani ra ngandel, bareng ngomong menang. Mungkin ini podo-podo Islam cah bagi, jadi dipek menangi dhewe. Lha iku munafik, kelakuan ngono iku munafik. أولئك te mengkono-mengkono kabeh. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe ra melok iku ora munafik, mergo ora mesti bener ngono. Dadi iki bab iku tentang sing mesti bener. Tapi nak zaman akhir ana wong ngajak kowe perang, kowe nak ra gelem ra jenenge ra munafik. Wong sing ngajak ra mesti bener, sing dimusuhi ra mesti salah. Dadi eling-eling kok edan kuwi. أولئك te mengkono-mengkono kabeh iku لم يؤمنوا ora padha iman sapa ngakeh. حقيقة ing dalam hakikate. Dados kula ngaos bengi niki tok nggih tesih bodo. Kula ngaos nasihat nginjang-injing nggih. Dados nak sing nganggur ngaji, nak sing sibuk ya ora usah. Atau sing bingung ngaji, sing ora bingung ya ngaji, maksudnya ben pantes-pantes ya. Jadi bingung ora nggo obat napa? Ngaji ora dienggo obat napa? Bingung. Nggih niki kan cara umume wong ya tesih bodoh. Nah, iku kula niku. Mari tanggalnya ra dikajun. Kula wingi ngantor ki tanggal 24, niki ki tanggal 24. Dadi lha cek wingi ngantor ki awal Ramadan, iki awal nopo? Cek awal Syawal ya. أولئك te mengkono-mengkono kabeh لم يؤمنوا iku ora padha iman sapa أولئك حقيقة ilmu hakikate فأحبط. Mongko nglebur sapa Allah Allah أعمالهم ing amale wong akeh. Orang-orang yang diajak perang Rasulullah tidak mau, itu hakikat mereka ndak iman. Karena yang ngejak Rasulullah. Maka فأحبط mongko nglebur sapa Allah Allah أعمالهم ing amale wong akeh. وكان lan ana apa ذلك mengkono-mengkono peleburan ذلك الإحباط tegese mengkono-mengkono peleburan على الله ing atase Allah يسيرا iku gampang. بإرادته kelawan kersane Allah. يحسبون nyangka sapa wong akeh الأحزاب ing pira-pira pasukan من الكفار ora bakal mire sapa ahzab إلى مكة maring Makkah. Mergo لخوفهم krana wedine wong akeh منهم saking kufar. وإن يأت lan lamun teka sapa الأحزاب pira-pira pasukan kafir كرة ing dalam tempo أخرى kang liya. يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh يتمنوا tegese padha seneng sapa wong akeh munafik man لو أنهم diparil sak temne para munafik بادون iku desa kabeh desa في الأعراب ing dalam pira-pira desa iku بادون iku bedui kabeh بادون iku bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. Ini kula terangno nggih, kula suwun namung tersinggung. Ini masalah hukum agak sensitif, tapi tetap kula terangno. Dalam fikih Islam itu at-tabaddi itu haram. Jadi membedawikan diri itu haram. Jadi misalnya jenengan tiyang Jogja kota, kemudian jadi wong putih, sing desa ngene apa contoh sing terkenal desa? Gunung Kidul misalnya. Hah? Tenggene kitab Bukhari ada bab ngeten, باب التعرب. تعرب itu mendesokan diri, napa? Mendesokan diri. Gini kan ana keterangan, mun kula rungokno tenan nggih. Sing pokoke sing paham fikih rungokno, sing ora paham ya meksa paham. Nabi itu orang mana coba? Tak jawab saja satu-satu, nanti paham sendiri. Nabi itu orang mana? Mekah kan. Mekah itu disebut Quran أم القرى. Itu kota apa desa? Kota. Madinah juga akhirnya jadi Madinah. Madinah maknanya apa? Kota. Nah, di kota ini pusat pergesekan para para petarung, baik petarung madhab atau petarung materi atau petarung babon atau petarung apa saja. Jadi saya kan ya wong rebutan wedok terus jadi amat. Pokoknya di kota ini pusat peradaban ya, pusat pertarungan, pusat persaingan. Kalau orang sukses menguasai Jakarta, bisa menguasai seluruh Indonesia. Makanya kayak jadi mitos yang sudah jadi gubernur Jakarta ya potensinya bisa jadi presiden misalnya tapi ya. Nah, ini rumah tenan. Masalah ini hukumnya Pengeran ini agak sensitif. Awas kena salah paham. Kemudian misalnya Nabi itu di kota itu di Madinah. Dalam konteks Rasulullah di akhir nubuah kan di Madinah, dulu di Mekah. Di sini kan ada pertarungan. Orang Nasrani, orang Yahudi itu ingin merebut Ka'bah. Nah, dihancurno ben gak ono sisa Islam. Ingin mengalahkan kota Madinah. Nah, dihancurkan nggak ada sisa Islam. Sehingga orang yang kadung hidup di Madinah itu tidak boleh pindah di Gunung Kidul. Orang yang hidup di dekat Ka'bah nggak boleh pindah di Gunung Kidul. Kalau pindah berarti Ka'bah kok dinggoni wong kafir, dinggoni wong fasik, terus tidak mendapat penghormatan yang selayaknya. Dan itu awal dari kehancuran Islam. Sama, orang yang sukses di Jakarta, misalnya nyuwun sewu punya majelis Rasulullah atau punya majelis Maulid yang top atau punya penggemar fikih yang top, itu sebaiknya nggak usah pindah di Gunung Kidul. Karena sekarang Jakarta itu nightclub besar, tempat maksiat besar, orang dangdutan blodor besar. Sementara yang besar-besar dari kebaikan juga banyak. Ada maulid-maulid besar. Ini sekali mereka wedi maksiat terus pindah ning desa, berarti tidak ada lagi kebaikan di kota. Nah, ini hukum dasar ya. Saya ulang lagi, ini hukum dasar. Tentu ada hukum-hukum yang nanti menjadi pengecualian. Misalnya begini, yang di kota pindah di desa karena ngerasa sepuh, di kota sudah ada penggantinya. Paham ya? Berarti hakikatnya ya itu sunatullah lah, sudah tua ya ingin apa? Istirahat. Toh ada yang ganti. Nah, dulu orang-orang munafik itu seperti itu. Karuan Rasulullah itu di kota di Medina. Ngrungokno gitu, terutama sing hafal Quran, sing kepengen ngaji fikih, ben ora dadi wong fasik. Rasulullah itu kan jelas di Medina. Semua musuhnya Nabi itu ingin menguasai Medina apa menguasai Gunung Kidul? Enggak jawab saja. Medina. Berarti pusat objek musuh itu adalah menguasai Medina. Ketika Rasulullah mati-matian mempertahankan Medina bersama Abu Bakar, Umar, Tolha, Zubair, wong munafik mah, ayo, ayo manggon Gunung Kidul. Gak aman ning Madinah ya. Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Mereka berkeinginan jadi orang bedui, maknanya orang yang nggak ngambil peran tanggung jawab. Paham ya? Jadi kira-kira kayak Jogja itu tahu jadi serangan 5 Maret apa 1 Maret tuh, sing serangan umum. 1 Maret Jogja jadi objek serangan, malah kowe milih, ayo cuma ke Jogja, saya pindah ke Nusa Kambangan. Ya kalau kita pindah ya malah dikuasai total Belanda karena nggak ada aral sama sekali yang menghalangi Belanda menguasai Jogja. Nah, makanya hebatnya Imam Bukhari, termasuk ahli Imam Bukhari, beliau punya bab باب حرمة التعرب, bab haramnya mendesokan diri. Jadi misalnya saya ini kan termasuk kecelok kiai di Jogja. Beberapa kiai kecelok tokoh di Jogja. Itu harus terus beraktivitas di Jogja atau Jakarta karena itu sudah mewarnai Jogja, mewarnai Jakarta. Nggak boleh terus do manggon Gunung Kidul. Terus Jakarta dikuasai orang hanya, nyuwun sewu, dengan tema seks, tema judi, tema macem macem. Piro-piro ada orang-orang soleh yang ada tema maulid, tema kebaikan, tema tahlil, tema macam-macam. Karena kalau orang-orang soleh ini ta'arub, berarti kota total dikuasai tema maksiat. Makanya Quran mengkritik, celek wong munafik. Pas Rasulullah dalam keadaan mempertahankan Madinah supaya jadi kota Islam, malah mereka يودوا لو أنهم بادون في الأعراب. Malah mereka berharap kepengen jadi wong desa sing mau ngorek-ngorek berita tapi ra melok peran, mau يسألون عن أنبائكم, mau takok-takok beritane tapi gak ngambil peran. Mana jogeman dadi wong soleh ngono iku. Jadi misalnya koyo lagi wong berebut ngalahno Ahok, urun yo ora, bela yo ora, mau takok, "Sing menang sapa?" Nak kowe wong Jakarta malu ndak? Ketika orang mati-matian gak kepengen dipimpin non muslim, kowe wong Jakarta lho. Pas perhelatan itu pindah di Gunung Kidul mau takok, "Piye kabare, menang sapa?" Itu disebut يودوا لو أنهم بادون في الأعراب mau يسألون عن أنبائكم. Do seneng dadi wong desa, gak melok ngambil peran, tapi seneng takok kabar. Waktu gale ke ponakan terlantar, gak ngambil peran, mau takok, "Piye kabare ponakanku iki, isih urip ta ora?" Bareng krungu sugih diparani, "Nah, aku melarat, Des, aku tak ndongakno kok adoh." Iku kelakuan apik ta elek? Mesti nek pejuang, cek sugih cek melarat, iki ponakanku tak rumat, tak kawal. Paham gitu? Jadi ini penting. Jadi pelajaran Quran ini luar biasa. Jadi makanya orang-orang yang biasa punya peran di kota ya tetap harus ada peran itu sampai mati. Makanya itu sirinya kenapa kayak dulu Mbah Hasyim ya ikut Masyumi, Gus Wahid pernah jadi menteri, Mbah Mun sampai sekarang kiai sufi sepuh ya ikut politik. Butuh iku gak oleh peran kebaikan ditinggalkan ulama. Negara dikelola wong fasik kabeh kowe ya bengok bengok, bareng dikelola kiai kowe curiga. Ya cek eleke utekem, dikelola wong fasik emoh, dikelola kiai curiga, sing mbok mau niku apa? Mau senengane takok, يسألون عن أنبائكم, takok sing menang sapa ya? Bareng sing menang kancane diparani, dhisik kanca mondok. Pas dijak berjuang gak melok, mun delok kok adoh. Mareni kelakuan ngono iku mareni. Jadi eling-eling ya, di antara mentalnya orang munafik itu napa? يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب, nak musuh iku teko يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa? عن أنبائكم. Di kula suwun, misalnya sampean orang kota punya masjid di kota sukses, ada majelis taklim, kalau tidak ada emergensi darurat sebaiknya kamu tidak usah pulang kampung. Karena kamu ikut meramaikan kota dengan sujud, dengan kebaikan. Kalau semua yang ngelola masjid di kota mulai ra wani bertarung, kota itu semua anaknya bek maksiat, yang diantara beke mergo petarung soleh angkat anduk. Paham ya? Paham tenan to? Tapi nek wis asli kowe desa ngene iki, ya wis terusno wae. Ora usah manggon kota, gak kuat imanem. Ya ini jelas ya, napa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون napa? عن أنبائكم. Jadi kalau mereka ada masalah besar, mereka berharap jadi wong desa. أي كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Mo يسألون tokak takok sapa wong akeh عن أنبائكم saking cerita-cerita sira kabeh. Perang ra wani tapi tokak takok. Ini jogeman. Pokoknya walhasil ada apa saja itu kita ngambil peran sebisa kita. Ya, ada apa saja kita ngambil peran apa sebisa. Sebisa kita. Ojo terus malah menghindari arena ora lanang wong ngene. Lan kados kula niku urip teng Jogja. Bapak wafat mestinya ya berat bagi saya. Kon kondur ya mulai. Mulai terus diceritani kowe jarene mbok ora iso ngaji, mbok bodho ben iso ya tak tekani, tak ulang. Ojo kok terus ora tak ulang kulo kabar piye kabare Mustafa, cek pinter ta cek goblok. Bareng cek pintere tau tak ulang, bareng goblok mari ra tak ulang. Ngono ora usah. Adepi Mustafa, ulang. Masih jenggoten tak ulang. Adepi. Gentle napa? Cukup malah di wis ora diulang mbok takoki kabare. Piye, cek urip ta ora, cek ngaji ta ora. Ora oleh, Kang. Ini mental bedui, mental yang munafik. Eling-eling, enggak boleh orang bermental napa? لو أنهم بادون في الأعراب napa يسألون عن أنبائكم. Jadi termasuk sifat elek napa? Enggak ngambil peran, terus urip menutup diri. Ya tentu menjadi desa itu tidak harus secara fisik. Misalnya tetap di kota, misalnya ada orang kiai top di kota manfaat, tanpa ada emergensi, tahu-tahu menutup diri, terus dia ada ngelola masjidnya, nggak ngelola majelis taklimnya, ini pun haram. Karena maksiat dikelola secara baik, ini yang kebaikan dikelola malah kiainya memensiunkan diri, berarti dia ini ridho kebaikan berhenti. Ya elek to, Kang. Wong donya iku Allah ngutus nabi, ngutus ulama iku ben ana kebaikan. Lah iki ana wong kebaikane jalan dihentikan sendiri. Tapi beda nek kaya kula nglereni tafsir Jalalain teng mriki, kan aku ra kiai Jogja. Sing dosa ya kowe ra iso nerusno. Mulane jeng ben nek kula prai kudu ana sing mulang, kudu ana sing terusno. Lah ra iso piye? Lah iku masalahe. Ya sampean di iku lah, di idolno, maksudnya di apa? Di eliminir pokoknya lho, di kayak Indonesian Idol. Jadi ono napa? Kompetisi ini ono seleksi ini kok di karantina, kok sing lulus ya. Paling babak awal tereliminir kabeh wis. Kon maca لم تر دما, maca لم تردما. Ana wong latihan ngaji tak kok لم تردما maknane apa, Gus? Golek ning kamus nganti mati ya ora ono. Mosok ana kosakata kok لم تردما. Jebule iku bab haid, لم تر ora ningali sapa wedok دما ing getih. Dene macane langsung لم تردما. Aduh. Repot. Mulane ana wong mati gara-gara korban titik, masyhur guyonane ulama-ulama dhisik. Ana wong ngaji rapati iso ngaji tapi mlete tanpa guru. Maca الحبة السوداء دواء من كل داء. حبة iku wiji hitam, jadi biji hitam. حبة iku biji hitam. Iku obat. Ndekne kitabe mbok keliru, mbok tulisane الحية السوداء دواء من كل داء. Ular hitam itu obat dari semua penyakit. Akhirnya golek ular hitam. Menawa kecekel kobra apa dicekel, cokot mati. Mulane ana cerita korban titik napa? Jadi mesti ini lafate الحبة, titiknya satu maknanya biji. Biji hitam. Ini titik loro napa? Ah iya, ulo. Akhirnya golek ulo digobat, ya mati ini. Lah kuwatirku nak sing mulang ra aku iku dadi titike tambah. Iku bisa kredit napa? Bisa napa? Kredit. Ya eling-eling ya, kula suwun sangat ya, orang-orang yang kaya di kota, yang kaya di Jakarta, jika tidak ada emergensi tetaplah di kota. Atau nggak harus kota, desa, siapa saja yang peran kebaikannya masih aktif, sehingga ditakdir bangkrut, ora usah membangkrutkan diri. Karena kebaikan yang dikersakno Allah iku piro-piro iso jalan barokah kuwe. Wong elek wae dikelola, prostitusi wae dikelola, bandar narkoba yang ngelola dagangan. Kok kita kebaikan wis ditakdir Allah mlaku malah mbok menghentikan apa sendiri. Iku sifatnya wong munafik. بادون في الأعراب يسألون napa عن أنبائكم. Terus kecuali kula sok ben wis khatam, di alasan takoki Pangeran, takoki leren gak ngaji ning mun khatam gitu. Lah saiki Jogja apa serano sapa? Nggih khalifah kula. Sapa ya tak sebut kabeh, Ruhin Mustafa tak sebut kabeh. Engko ben diseleksi Mungkar Nakir dhewe. Ojo Jibril sing nyeleksi sinten? Dadi seru, eliminir gak cocok digodam. Sing salah langsung apa? Duduk. Eling-eling ya, ampun geman kowe di mental apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم. Misalnya kamu jadi hakim yang adil atau jadi pengacara yang adil, yang objektif. Jika kamu digunakan KLBH LBH itu dan kamu soleh, kamu harus di situ terus, jangan pensiun. Karena kamu tahu teman-teman kamu itu tidak benar semua. Sekali kamu pensiun, berarti gak ada orang benar di situ. Kamu jadi orang yang jaga uang negara, misalnya di departemen keuangan. Kamu benar, kamu tidak boleh mempensiunkan diri. Karena sekali kamu pensiun, di situ nggak ada orang benar. Pokoknya contohnya di sini tidak harus kota kota desa. Yang penting kamu di satu komunitas atau pekerjaan di mana kamu benar, bisa mewarnai kebenaran, nggak boleh berhenti. Wes berhenti mau takok-takok kabari. Itu kan pecundang tuh. Misalnya kamu kerja departemen ekonomi benar, kredibel. Bar iku metu, bareng metu takok kabari, piye kabari departemen sing dhisik? Cek mlaku ta ora? Nah, itu pecundang, nggak boleh hanya takok-takok يسألون apa؟ عن أنبائكم. Jadi kalau suwun ya, kalau kamu bisa ngambil peran, ya ngambil peran, ojo mau takok-takok kok adoh. Ini disebut apa? يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون apa؟ عن أنبائكم. لو أنهم umpama sak temne wong akeh بادون dadi bedui kabeh في الأعراب ing dalam pira-pira desa. كائنون tegese tetep kabeh في البادية ing dalam desa. Lan kula suwun nggih, ben misale kula mutusno pun tuwa mboten ngaji teng Jogja, kula nu jadi azam ngaji ning tengah-tengah, misale tuwa kadun. Tengah-tengah Jogja mek Rembang ndi? Ndi? Tengah-tengah. Sing kowe ora kesel, aku ya ora kesel, ndi? Hah? Protes di? Iku sunane sapa kan? Kudu pamit mbek wali setempat ya. Ora dinggon niku. Ora gampang. Sing ketua setahun pisan bar no. Tahun pisan bar utawa misalnya sesok mati ngaji, jadi persiapan no. Tapi yang jelas niku ampun leren kan. Kebaikan yang pernah kamu lakukan aja leren. Kalaupun saya leren, ki aja leren. Mergo kula ora ngarah leren. Misalnya aku leren ngaji ning Jogja kan tetep ngaji ning Bojonegoro, ning Pasuruan. Sing repot nak kowe nak leren leren tenan. Oh, masalah. Nak kula kan leren kan paling sawangane, tapi hakikatnya kan gak leren. Misalnya sekarang santri saya di rumah kan ndak ngaji karena saya pergi. Tapi saya kan ndak pernah prei, saya tetap ngaji. Misalnya saya besok pulang, sampai ndak ngaji kan saya di sana tetap ngaji. Jadi saya ndak pernah prei. Jadi bebas hisab. Nah, kula aman, aman. Kula nu aman sekali. Ora tau prei, no? يودوا mongko padha seneng sapa wong akeh يتمنون tegese angen-angen sapa wong akeh لو أنهم diparil sak temene wong akeh بادون iku dadi wong desa kabeh في الأعراب ing dalam pedalaman. Manane tegese tetep kabeh في البادية ing dalam napa desa. Wis ning desa ora siap ngambil peran, tapi kelakuane يسألون takok-takok sapa wong akeh عن أنبائكم sanging cerita-cerita sira kabeh. Manane أخباركم berita-berita sira kabeh مع الكفار sertane wong kafir. Manane ngeten, Kanjeng Nabi teng Madinah perang ngambek wong kafir, jelas nggih, nglawan kafir Quraisy. Paham nggih? Wong munafik ora siap ngadepi, terus manggon ning desa, terus takok, "Piye kabare Muhammad, menang tak kalah?" Nak krungu kabar menang njaluk ghanimah, nak krungu kabar kalah, syukur wis tak kandhani ra ngandel. Mangkel ta ora? Kelakuan wong ngono iku mangkel ta ora? Oh, mangkelno. Lha iku munafik. Ana jogeman niru ngono iku jogeman. ولو كانوا umpama ana sapa ngakeh فيكم ing dalam sira kabeh هذه الكرة ing ikilah tempo ما قاتلوا mongko ora perang sapa wong akeh إلا قليلا kecuali perang sing sithik. Manane perang sing sithik, umpama ya melok ya mok رياء krana riya, pamer-pamer tok وخوفا lan krana wedi من التعيير saking sing dicamah. Maksudnya melok perang tapi ora niat bela Nabi, mau takut dicibir. Jadi ora di komitmen, ini perang mergo isin darani pecundang, isin darani penakut. Akhirnya ibu-ibu perang, tapi perangnya mau رياء وخوفا من التعيير. لقد كان temen-temen ono iku لكم keduwe sira kabeh في رسول الله ing dalam utusane Allah apa أسوة apa contoh بكسر السين إسوة. لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة. أسوة حسنة بكسر الهمزة kelawan kasri hamzah napa? إسوة وضمها lan dhommai. Nak kira kita no uswah. لقد كان لكم في رسول الله napa? أسوة حسنة. بكسر الهمزة kelawan kasri hamzah وضمها lan dhommai hamzah. Contoh حسنة kang apik, manane اقتداء krana manut به kelawan Nabi في القتال ing dalam masalah bababan perang والثبات lan tego ning perang, tapi kabeh في مواطنه ing dalam panggonan-panggonane sabat. Mesti Nabi ku pas wayahe sabat teguh ya teguh, wayahe qital ya qital. Tapi tentu sing dadi contoh mutlak namung Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Bukan pemimpin-pemimpin gadungan. Kita iku mau anut. Ning gone Rasulullah. Mulane لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Contoh perang sing apik ya perangi Nabi. Iku perang Nabi jelas benere, musuhe jelas salah. Mulane anut Nabi اقتداء به في القتال والثبات في مواطنه. Wong iso anut Nabi tenan iku wong-wong sing mentale liman kedhe wong. بدل lafat liman dadi badal من لكم sange lafat لكم. Wong iku iso nyontoni Nabi, Nabi dijadikan idola iku kanggo sapa liman kedhe wong. كان kang ana sapa man يرجو arep-arep sapa man الله ing Allah. يخاف tegese wedi sapa man ه ing Allah. واليوم الآخر lan arep-arep pembalasan ning dina akhir. Wong nganti iso anut Nabi tenanan niku nak duwe harapan dina akhir. Tapi nak PKI utawa komunis sing yakin ora ana swarga, ora ana neraka, nak mati dadi lemah, tentu urip saenake dhewe mergo ora ana harapan hari napa akhir. Mulane wong iso saleh tenan niku nak percaya mbek hari akhir. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وذكر lan eling sapa man الله ing Allah كثيرا kelawan akeh. بخلاف من hale berbedani wong ليس kang ora ana sapa man iku كذلك kaya mengkono-mengkono رجاء الله واليوم الآخر. ولما رأى المؤمنون سبحانه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.